Beksan ayam sinarengan wido aras campur sari. Wong prawira mati lelabuh negara. Ayo Mas, Piye? ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Etan teling ulun, apa sediane kelakon. Ayo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Sarek lurik suwek pinggire. Jodi lirik ana sing duwe. Ayo Jurusan botole aku turu etok jalan ayo dek ijeng miring ayo dek ijeng miring yo yo ijeng miring ben ayo dek golek sanding sing ngecer kuning ayo yo Mas, ijing miring. Ayo Mas, ijing miring. Kanca perakake mandute, rasa penak wedal tutute. Yo Mas, sarana ana gemake. Namur rondo loro anake. ayo dek ijeng miring ayo dek ijeng miring soli Lengge jelali lho Ding. niku pengendange anu ngerti ke Mas dudu tarian sing becik tur mendidik Sing mendidik apa? dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur matek sing ngisor goyang ayo dek ijeng miring alah ayo dek ijeng miring ambil bolong sisa bajik Mas, penak miring jelali lho. Kuwi mau kok parian mendidik nek kaya ngono. lah apa Lah kok barang dhuwur di ambung ngisor digrayang kuwi apa maksude? dhuwur kretek ngisore jurang ki dhuwur sing metek ngisor sing goyang Lah kuwi apa? kuwi wong jahit Wong sae. Oh iya ya dhuwur metet. dhuwure dijok-jokne ngono Oh sing iya. ngisor ki witek iki ngono goyang ngene Oh iya ya Mas. pikiranmu ngeres mesti ki nara bugel apa duwe Denarno ya parian Dek sing becik to Dek Lah ya sing nano-nano becik. yo aduh bojorane iki Eh, yo tukang saron. sing duwe sumber mangke ra kenang sak pupu nggih Nah, sing duwe Supri. sumber Parian. Ayo, Mas Didik kok nyar Didik ora usah. Didik ora usah. ki biyen gandengamu ya Mas kok pecat saiki aku kelingan biyen cedhaki ati karo Didik Ora kok gosip kok bojone nesu aja gosip. bojone ra iso nonton TV kok Eh? gak tau nonton TV Oh, PNS, Bro. yo Srip. Nah, Supri. Parian. Pilih bayar apa pilih muni? Pak Eko. Pak Narno. Oh, Pak Wit mawon, monggo Pak Wit, parian monggo. Alah, mungkin bayar lo sampean lo. Oh, berarti tambahin nggih. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng Mas,
biasa, Mbah. Ah. Pak Demin. Wah. Pade Parmen. Pak Landa wis ngerti suarane apik. Pade Parmen. Pak De Parmin. Apa Bambam? Helm. Nah, ya Pak Demin. Salah mansik. Ya Pak Demin. Nah, Pak De Parmin, ya. Wah, gerek kleru ya. Ya. Potong 50.000. Engko nek tamu ni 50.000. Ha. Oh, pindah bayar. Ya mriki mau 50.000. Alah Pak De. Wah. Wah, kalah aku. Bam. Bam. Yo, bam, tetami 50 bam. Dah. Sembilan bayar. Lagi. Dilakoni apa teren? Jambu apa krikil demok pupu kleru. Ayo Dik ijing miring. Ayo Dik ijing miring. Ijing miring. Ambil bolong sisa bajing. Kaya ngene rasane nongko Mas, kurang legi tambahi gula jalalile. Kok suwe-suwe mandeke sak wayah-wayah ya Mas. Yo jenenge pengendang Nah iya. anu senior iki ngono ku ya. SSI apa STSI apa susu-susi? Apa? Ngono. Parian kok palaran. Oh iya, barian terus. Ha. Pilih jambu apa jeruk, pilih pupu apa bathuk. Ijing miring Mas, ijing miring etot telingun apa sediane kelakon. Bukele ganteng dhewe, bukele bagus dhewe, bukele ganteng, yanto bagus, yanto ganteng. Oh ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam ini susu perawan, rasane ra karuan, susu penyanyi, pancen enak sekali. Mas Kanto nyanyi dulu satu loh dulu, Seragen nyanyi dulu pergi. Mriki riyen. Masuk hati. Saderenge wangsul. Ampun kodur biyen. Oh ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimpi susu perawan, rasane ra karuan, susu yati metu demo sedidik. Kayangane hati Mas Anda. Monggo joget dulu. Masuk hati Mas Kanto. Yo. Yo. Monggo Seragen joget bergoyang. riyen saderenge mantuk. Oke. 9 menit
kagem Mas Gun Gondrong nggih saking Sragen. Sembah nuwun salamipun. MC-ne Widya Laras. Gun Gondrong. Nano. Aja gawe slereng kok Dede. Ya, ngono tok ngegas. Aja sumelang wong Anak di mana? Anak kambing saya. Orang suwe aku bali sosumane ana ing sisihmu Matur Yes, nuwun Wun. Ae. Ya. Solo. Ae. Iyo. Ae. Solo. Solo. Ae. Ae. Iyo. Katon lampian merak tersimpil ledang lerang gadang nyampe marang asa sodi cinding anore rek mopi raja damel geladro miles ate Solo. Solo. Ae. Iyo. Katon lampiane merak kesimpir ledang lerang gadang nyampe marang asa sodi cinding anggore rek kopi rasa damel lagu miles ate solo Katon lampiane merak kesimpil ledang gadang nyampe marang asa sodi cinding anggore rek kopi raja damel geladro miles ingkang sangar mati Long embrio aku kanduan terima Sandra nguyuh
co maju co nonton campur sari Widya Laras co Bayu-ayu penyakit co